samangkih menika paring gambaran niatku ewuki ajeng ngeten iki. Lajeng samangkih nek pun jelas konsep saking jenengan mengke kajenge diolah bapak-bapak panitia. Calon panitia nggih termasuk mengke jumlah ulem, jumlah kunjungan menika pinten. Awit menapa jumlah ulem, jumlah kunjungan menika pengaruh wonten ing jumlah panitia. Tentu kemawon nek ulem 500 karo ulem 1000 iki beda nggih jumlah panitiane. Nek ulem 500 umpamane cukup amung tamu mamane wong 10 menika pun cekap pun turah. Lajeng parkir wong 5 10 pun turah. Ning nek tamune kathah secara otomatis samangke napa nggih paraga ingkang dipun betahaken menika ugi langkung kathah malih. Lajeng nek wong ewuh sakniki wis rada umum niki pun kathah sing lakoni. Dadi antara snack dan prasman niku boten terpisah. Dadi pun dadi sak ruangan. Nek cara riyen rak tamu mara salaman terus transit gitu. Dia sing ngamung tamu ngindik prasmanane selo ora yo. Wis kebak apa wis do kundur. Ngono kira-kira wis do kundur, tamu diaturi mlebet. Menika nek wedal sakmenika sampun lumrah dadi sak lingkungan. Nggih, snack makan minum nggih dahar dipun dados tunggal. Mengke disumanggake tamune. Ajeng wedangan, ajeng lenggah wedangan riyen disketsake monggo, ajeng dahar monggo. Menika kula kinten konsep menika langkung sae menika Pak Marianto ugi bapak-bapak sedaya. Ya boleh samangke sami dipun sarujuki tur nggih kepenak. Boten dadak enten-entenan sing prasman kalih sing transit wedang. Nggih lajeng komunikasi kalih pisan sing wonten Pak Marianto. Nggih. Napa melih kaitanipun samangke kalih ijab kabul. Ijab jam